kuwi ya dadi panganmu. Ning kabeh mau yen wis dipagri kanthi sing kaya tak aturke ngarep mau kuwi aja wangani. Sing angka 3 bocah kembar sing bocah loro laire sedina bareng kuwi ya dadi panganku. Ya kuwi dadi panganmu. Sing angka 4 lair wong duwe anak loro lanang kabeh kuwi jenenge uger-uger lawang. Sing ping 5 anak loro wedok kabeh kuwi kembang sepasang. Sing kaping 6 duwe anak loro lanang wadon kuwi kedono kedini. Kaping 7 duwe anak 3 lanang wadon lanang kuwi jenenge sendang. Pancuran kapit sendang. Terus duwe anak wadon lanang wadon pancuran kapit sendang. Sing lanang ngarep tengah wedok mau pancuran kapit sendang. Terus kaping 7 duwe anak lanang kuwi jenenge gotong mayit. Kuwi ya masuk ya mlebu pengaran-aran mlebu anak lanang 3 kuwi jenenge gotong mayit. Nek wedok 3 kabeh kuwi jenenge cukit dulit. Wah, panganku akeh panganmu akeh. Nanging senadyan akeh aja jeneng dhisik kowe. Mengko ana kepalange. Banjur sak teruse duwe anak 4 wedok kabeh kuwi jenenge sarimbi. Ya mlebu pengaran-aran iya sarimbi. Duwe anak 4 lanang kabeh sarombo. Duwe anak 5 lanang kabeh Pandhawa. Duwe anak 5 wedok kabeh kuwi Pendawi. Duwe anak 5 wedoke mbarep gurine lanang-lanang Jawi Wirid Banteng. Duwe anak 5 wedok 4 ana mburi lanange ngarep kuwi Banteng Wirid Jawi. Terus wong nglairake anak wanci esuk kuwi julung kujut. Apa julung kujut? Ya julung kujut. Duwe anak nglairake wanci beduk kuwi jenenge julung kembang. Kuwi ya dadi panggrudakku. Iya kuwi ya dadi panggrudamu. Nglairake wayah suruh ping kene kuwi jenenge julung caplok. Wah, panganku akeh ning aja seneng dhisik. Mengko yen senenge ngarep mburine dadi lan susahmu. Banjur wong sing ora enggal entuk bojo yen lanang jenenge dangkal. Dangkal. Kuwi wong lanang ora enggal entuk bojo kuwi jenenge dangkal. Yen wedok kuwi jenenge wis ana sing ngarani. Wis padha wae. Yen wong wadon dilit-dilit rabi terus kepaten bojone angger rabi sing lanang mati, angger rabi sing lanang mati kuwi jenenge durga ngrek. Kuwi ya panganku, iki ya panganmu, ning aja seneng dhisik. Terus sing pepasan wong lanang rabi kepaten sing wedok, gerabi sing wedok mati, gerabi sing wedok mati. Kuwi jenenge kala kinantan. Wah, kuwi dadi panganku, iya dadi panganmu. Panganmu akeh banget, ning ati-ati.
sapa sing wong wis bisa maca tulisan kang ana ing bathukmu? Sapa sing bisa ora usah angon, ora bocah dolen, ora bocah pinter ngaji, bisa maca tulisan sing ana ing telakmu lan sing iso maca ing dadamu, uga maca ing gegermu. Jenenge apa? Yen ana bathukmu jenenge dumadining jeneng sira ya Bathara Kala. Yen ana ing telakmu jenenge Raja Tinekak, Kala Tinekak. Nanging yen ana ing dadamu kuwi jenenge Raja Kala Cakra. Sing ana gegermu kuwi Caraka balik. Iling-ilingan. Yen wong mau nyarekati sing bisa maca tulisan sing dirajah ana awakmu aja kowe wani-wani. Ibarate yen dudu sedulurmu tuwa ya kuwi wong tuamu dhewe. Kowe nemu sangsara ya tak estoke. Yen ora aku tak medhun nyang arep tak goleki wong selawe cacahe mo sing klebu pengaran-aran bakal tak goleki. Mboten sarujuk adik kados ngendika panjenengan. Yen ngono negara iki lak rusak kok. Lah wong sejagat mung dadi pangane Bathara Kala tok. Wong saiki do kabeh anake mesti akeh 2, 3, 4 mesti mlebu panganan-anan kabeh. Kula mboten sarujuk. Lajeng kepareng paduka kados pundi Kakang Resikanika Putra. Ngeten, bilih paduka kepareng kula badhe angir-angirangi mawon mboten ajeng alang-alangi. Irang-irangi mawon pangane Bathara Kala lan ten dunia niku kabeh dipangan. Manaten monggo Kakang Resikanika Putra borong anggen paduka badhe ngalang-alangi anak kula pun Bathara. Kula nyuwun pamit. Lurjuning sanging arusang mawe kantru. Ini anakku nggal Bayu ning kowe nganggo sandangan titah atus budi wa prakuwa. Sik aja anu lho, aja nyebut aku wa pukulun lho, tak cegat sik. Soale nek kowe nyebut aku wa pukulun konangan. Nggih kados pundi? Kandung gawe rusak kahanan. Bathara Kala munggah menyang kayangan njaluk pangan. Nalika mangan sik dhewe kuwi katutan bocah ing kono seger. Lah iki njaluk pangan sing rasane padha sing pangan sik dhewe mongko kuwi bocah. Ya adik guru ngepangke diwenehi wong selawe sing klebu pangaran-aran. Kanggo ngurang-ngurangi gandeng kowe iki wong sing otot kawat karo sampeyan kowe. Kowe sing bagian ngalang-alangi. Karepmu sak teko dayamu yen diparangi wani yo. Aku ku klenike, aku tak goleki piye carane ku duwe pengapesan.
Ngaten. Iya. Pokoknya engko nek ketemu Bathara Kala sakarmu piye entuk margane Kodro ya. Nggih, mekaten sedaya saken dawuh. Iki sapa? Kowe takon aku. Iya. Takon kowe jeneng sapa? Yen kowe takon aku jenengku Bapa Tuna. Sapa? Bapa Tuna. Bapa Tuna iki sapa? Iya Bapa Tuna. Asma Kinarya Japa. Maksude Bapa kuwi bapak, Tuna kuwi rugi. Banjur aku rugi dilairke ana Arcapada ora ditunggoni bapakku. Ya nek kowe anak yatim, ya aku anak yatim. Wah, dadi panganku. Kowe arep mangan aku. Ya ora pangan kowe. Aglaken ya tak rasake. Iki kok jane apa aku mau mangan. Setahun ora kowe bocah semono gedhe iki. Dene nek aku mangan tak ganterke ning sing tak mangan ora. Wis ora apa-apa. Apa-apa golek kok. Tak golek liyane.
iki ku kok malian. Ora. Sik balik tak tekonane. Apa guru ngawur apa malian? Di sana. Apa? Suarane kaya apa, Bro? Apa? Jenengmu sapa? Aku Tuna Bobo. Bobo. Kono mau Bobo Tuna. Jenengmu Tuna Bobo iki sing jenenge bapakku nggih maksud piye? Aku dilairke ditinggal bapakku, mula aku rugi nek ora nek bapak. Ah padha tahu. Di sana sapa jenengmu? Yen takon aku lali. Lho, sik lali. Iya, kowe duwe sedulur ora? Aku ora duwe sedulur. Lah kowe arep menyang endi? Aku arep adus sendang pangruwatan. Yen ngono kowe teng-teng gebanting. Iya, aku teng-teng gebanting. Wah, dadi panganmu. Iki sing durun layonku mlebu liwat ampe-ampe omah iki. Yo omah iki dadi sesawetku. Sok iling-iling gawe omah aja suwe-suwe ora dipasang ampe-ampe. Aku sing ora trima.